Gara-gara tengah wengi jagat wis durkopati swasana mung sarwa sepi. Tumrap wong kang sregep ngaji banjur tahajud suwene ngrasani Kang Maha Suci. Nyuwun barokah widodol lestari. Awak waras tur mulah rejeki bagya mulya sak anak rabi. Beda karo sing watak drengki. Bengi-bengi gak sesuci malah pasang santet guna desti. Seneng merdukun golek aji-aji kepengin sugih lumuh makarti. Dasare ora gemi restri banjur ngingutu yo dikon nyolong barang pengaji. Ya membisane wis mati. Sukmane ora bisa sowan ngersani Gusti banjur kelambrangan dadi memedi. Ya muga-muga ndang padha mertobat marang Ilahi. Ngancik gara-gara para esuk. Kateleran swanten jago keluru aja nuruti mripat ngantuk ayo padha sembayang sing kanthi kusuk. Anak bojo padha sayuk kanugrahan sang saya nglumpuk. Pasrawungan sarwa matuk. Seneng leweh sirek njaluk seneng tulung tur ora tau umuk. Beda karo wong cubluk. Yen diajak sembayang semoyo sesuk-sesuk. Diajak ngaji sambate jare ngantuk. Saben bengi gaweane mung turut cakruk mbelahi kirik karo nyolongi jeruk. Yen turu ngeplok mangan njaluk enak ning gaweane mung tenguk-tenguk. Pokoke yen gak keturutan karepe banjur ngamuk. Ya muga-muga ndang padha sadar lawan gelem rujuk. Medhar Pak kawan.